wabarakatuh. Anjir, mboten wonten sik mangsuli. Sik mangsuli kok kula dak, Bu. Ya, nggih ngoten lho. Anjir, pun ambali. Kersane kompak. Nah, Salam niku wajib dijawab. Wilujeng santen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Sak endi Sak udus. Sak dawe. Anjir leres. Iki kok jadi wonten keluarga besar Bapak sinten nek ingkang kagungan kersa? Bapak Bapak Haji Slamet. Oh nggih. Ugi Ibu Haja Jemina. Nggih laras, Bu. Laras. Bapak Haji Slamet niki mbogok romo ingkang putra dalam rangka walimatul urus nggih pernikahan Mas sinten iki? Muhammad Syaiful Aziz. Ugi Mbak sapa yo? Mbak Nur Hikmah Saadah S apa iki? S ono. Kok S tangan? Lah S apa? Iki S apa iki? S farm. Ya, pokoke ngono. Didongake pengantin berdua semoga menjadi pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet paringi momongan. Amin. Pokoknya bahagia selalu nggih. Rumah tanggane pokoknya ngantos kaken ninen sih. Ugi kagem Bapak Haji Slamet nggih didongake nganten lawas nganten kawak ya didongake muga-muga nggih sakinah mawaddah warahmah bahagia keluargane nggih Pak nggih lancar rezekine seger waras awake pokoknya usahane semakin maju semakin lancar nggih amin turah-turah nggih Bu nggih amin Ji Pak Agung napa Pak Haji Slamet ngersake mandap mangke Mas oh ngaten nggih niki wonten adan asar nggih leres nggih anjir niki pun tutup riyen ditutup riyen mawon nggih Bu nggih ngerantos adan asar langkung rumiyin Ji